Sawahe jero ngasih sak dhuwur dengkul. Assalamualaikum Bolo, iki aku critane yo isih ngunduh pari. Mergo ngopo iki tak sisake mergo nggo entun-entun pakan Bolo. Lagian sing kene iki isih ijo mergo dhisik tandure ambles. Ora lek urip-urip dadi iki uripe keri terus isih ijo. Lah sing liyane wis tak opek wingi karo sing derep Bolo. Nah iki tak opeki dhewe sing nanggon jero iki sing paling jero. Dilale sing nanggon sing jero iki parine dhisik ra lek urip-urip. Nah iki terus le panen keri ya lumayan. Pikirku iso nggo entun-entun pakan. Maksude piye ya iso dipeki dhewe terus nggo pakan dhewe damene. Iki musim kemarau, golek suket rada angel dadi goleke damen. Nanti lalae kok nggon aku isih ana sing ijo ya tak sisakne daripada aku lunga rono-rono golek damen nane wong-wong mendingan ngerjakne nggone dhewe Bolo. Rasah mayeng-masing, rasah adoh-adoh. Iki aku ngarite ya dhewe Bolo. Ya men sore tak cicili ngono kuwi. Lah piye butuhe pakan sak bentel ya lek ngarit sethithik-sethithik. Ngarit nggon sing jero ngene iki susah Bolo. Istilahe lek nang kene iki sawahe ngembel ngono. Embele iki jero Bolo. Dadi sak dhuwur dengkul ngono. Nek arep dudut sikil ngono rasane koyo disedot ngono sikile. Sapa sing wis tau nang kene ngarit nang nggon lumpur-lumpur ngene iki Bolo. Lah jan iki nglarakne awak Bolo wis tandure mentas susah. Lek ngepek pari ngene iki le nginggirke pari nang pinggiran ki yo angel ngasih gelup prut kabeh delokna aku lah yo glubrut kabeh Bolo. Iki aku ngungsungi, mos tak inggir-inggirke tak ungsungi nang gubuk lehku nyeret nang gubuk Bolo mergo ngopo ya iki karang nggon sawahe lendut to ora ana sing iso dipasangi terpal to lek wingi nunut ning tanggane. Nunut ning sawahe tanggane sing garing nah saiki nang gubukku dhewe le nyeret.